aku karak iki tok. Lah apa? Kurban karak iki tok. Kowe oman karak kuwi tok. Lah tekomo apa keri tek ra oman kuwi. Oh teko keri. Bingung. Cucu terus omane mung walang kongko ngemasane adoh-adoh ya kok. Allah kok mondokan kok ya mung oman karak tok ya. Terima terima. Terima terima ka ya, Mbak. Wes pokoke dongakno sing apik wae. Amin. Amin. Ben dhewe ngono. Ngomong dikeki karak tok dirumet-remet kok ngono ra mesakne jeneng. Tuwek bareng. Ndol ndol wis. Wis sentune ra enak mbok keki karak tok ora mesakne ndol ndol. Kok iso ngomong? Lah ngopo karo iso ngomong? Rong iso ngawal lewet. Iso ngomong. Rong iso ngawal. Rong iso ngawal. Ya arek kudu go tante, gak iso go tari. Akan tengen gak iso go tangan kiri. Tangan kiri tok. Sampene mung tante tari tok ya. Padha iki sing ngomong iki. Gaes. Sampe tante tari. Wih nek ya. Iya madang ya. Madang. Alhamdulillah iki rumah bendol dikumpliti menune enak gudangan karak. Diake gudange ae. Pokoke matur suwun banget Mas Bendol nggih. Nari nunggu bir tok. Murah-murah to. Golek bir murah. Koyo enak bir murah, bir yo standar gane ndol to. Lah karomu golek sing rego pira bir? 15. Yo yo kae gudangane sing tantanem wae Pak Banten. Iki sing sing akon kowe apa bose ngene iki? Bose. Bang, Bang. Jare sing akon kowe kok kae godhong-godhongan iki ben piye kare? Dikangge wedhus opo piye? Mau ben turayu kae ngono, Bang. Ono. Inilah kebersamaan dari MC Banjelan ketika ini belum komplit, sebagian banyak yang sedang dikejar oleh istrinya karena konangan demenan. Ini baru separuh. Yang tidak hadir ini karena baru diburu oleh istri-istrinya tadi malam harus ketahuan demenannya. Termasuk ini karena tepatnya di rumahnya makanya dia terpaksa harus di rumah. Ya Mas Bendol. Iya. Ya. Repot saya repot. Ngopo repot? Mangan jenjen. Ben tunggonane segere Mas Basuti nek. Iki ra nganggo iki ra dol to. Oh. Enake mbok rasake nyanggon ilat. Go, bojomu mulih yo kapan? Masih lama Mas. Berapa tahun? Ya masih 3 tahun lagi. Lah terus kowe selama ini nyalurke piye? Enggak saya salurkan cuma saya lurus saja. Hah? Cuma saya gini-gini. Oh. Bisa keluar sendiri. Oh, jadi mbok belum. Masa mbok ngono tok iso metu dhewe. Saya boleh peralatan 2 juta. Oh, kuwi bentuke apa? Bentuke ya semua nganggo ngene-ngene. Heeh. Bener. Ya cinta ngono ya. Heeh. Dirasake karo bojo mbang. Karo kae karo mbayangke ngono. Mbayangke. Pak iki kok Taiwan ngono. Apa orang lecet? Malah lentur. Oh, malah lentur. Asuh. Elastis. Elastis. Lah terus ben iso nglengo ngono mbok kae apa? Pelumas. Nek meme ati ati gondol tikus. Apa yo ono karo karet. Kebetulan ngubah terus piye? Di PME Pak Bi, di PME cak dan garing. Kau nak enak aja kegaringan kau ngelecep. Eman. Udah malah orang tua aku ngerti baik man eman. Malah di sawang siapa ngopet di kerogol? Gue malah diri digoreng. Gimana? Yang kemarin jaluk. Selamat menikmati semuanya Mbak Somo dan semuanya ini luar-luar nih gue nih Mas. Dapat diri kan ngalah. Apa ya Mas? Bisa mau ngopi, Padang Madang. Padang, mau sak mati yo. Di Ragilian si Banjelan, saya orang di Bojo Dewi ya di Mas Giong. Ini apa emang? Gue, pancan ganti. Pancan, gue calon bojomu semula urung yang. Mulai nanti yang mas. Mulai nanti. Lah nanti calon bojomu nih. Udah pulang ke Rahmatullah. Oh, pulang mati berarti. Pulang ke Rahmatullah.
Ya. Bakere-kere lho, Pak. Rekene lawoe piye, Bu? Halo, Bang. Halo, Bang. Iki padha ngomong. Tukang vlog ketemu tukang vlog piye? YouTube-mu piye? Alhamdulillah. Wis entuk pirang puluh juta iki. Cukup nggih kabehne ge yo. Mangsane iki awake dhewe kok dianggep wedhus apa piye? Nggih piye lha. Iki opo iki? Kuwi opo? Mangan iki mikir kancane. Oh, gak iki lho iki awake dhewe dianggep wedhus apa piye? Tantang ngene kon main kancane. Ngono ndang. Lah piye? Kurang piye? Kurang piye? Sampai ya, sulut seganu potrok. Piye to, Pak? Piye, Pak Bi? Seganu potrok. Malah yo. Lawai apa? Lawai apa lawai? Lah, nah, kui apa Pak B? Bubune senok-senok ngene. Bubune senok. Senuke sapa? Dia tunggu enggak pupu itu kan piye iki? Pak Ji, melu madang kene iki. Oh, madang. Kayane panjenengan duit terus wareg. Seru artine iki. Nggih. Artine karo londo iki. Oh, wala. Piye rasane? Gurih. Gurih. Ngemomor. Piye? MC Papua Barat. Nasi sur. Ditambah ireng ya, Sur. Tani kaya. Memang tak telepon tani ngare. Kok saiki tani to? Aku ditelepon kendel iki. Unggah damen aku keluarga. Sapine peh. Sapimu pira? Telu. Sapine telu. Mesra. Terus wadah. Pedete. Pedeci. Pedete siji terus. Tanggapan wis ora tau, ya penting ngaret. Penting ngaret. Disyukuri ya Mas Sur. Terima kasih. Barang-barang Mas Wahyudi. Nggih, Mas. Dipenakne Mas, dianggepe kaya omahe dhewe ya Mas Wahyudi. Lah iki nang omahe sapa to, Mas? Mungkin kula. Dhewe kene bojone. Dhewe kene bojone ya Mas Joko Kiyu ya Mas. Mas. Nggih. Gagek. Ora ikhlas ngono, Ndol. Mangane gone dhewe ki mbok yo diwarekne ngono wae. Samar gak rata apa piye? Bang sampe. Ya. Halo Pak Bi. Yo Le. Dipun sehat. Alhamdulillah. Waras. Sehat ta? Waras. Heeh. Diwarekne. Ye. Lah yo. Makan dulu. Ceger waras. Kuwi kok bolak-balik to kowe iki? Suguhane apa ngene bendo? Kuwi apa, Bang? Kuwi apa kuwi? Wah, iya. Kawang kurang pakan wedhus. Ya seger to. Ayo. Ora seger anek banyune seger. Oh iya, dipenak. Enak urap, enak asinan. Enak acar. Komplit iki Mas Bedol ora umum. Dikira kaya wedhus arek. Ning ora wedhus. Lah apa? Wong. Lah sing kurang kurang apa? Sing ra enak apa? Wah, isine mungkin cilik to. Cilik. Yen ndol kae ora ndol. Ora.